ada yang goib. Oh ini ada adik. Terima kasih. Goyangnya gimana? Goyangnya asik. Terima kasih adik-adik ya. Kita goyang lagi. Semuanya. Oh, Kakak-kakak, kenapa ngumpul di tengah itu, Kak? Lagi ngapain? Aisyah taruh 2. Oh boleh, nanti ya, di sini ya. ada bungkusan langsung. Oke, kalian dikasih buat yang request lagunya ya. Yang request mana ini Om? Dari teman panitia. Oh dari teman-teman panitia juga. Mana tangannya Mas? Tanganmu. Oh iya terima kasih. Sikalnya. Kene saiki sliramu wis beda. Kowe ninggalke aku mentengke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sesek ning jero dodo pancen nyalahake arep kepiye maneh. Terima kasih Bosku. Kowe wong randuwe aja silap batinmu marang kahananmu kangas pupusen rasa tresno. Terima kasih. Apa iki satenane? Apa iki Satenane teteku sing jawabke. Sliramu beto ati beto lambe. Kowe kadung paribasan rangge lintang ning angkasa. Kowe tega gawe lara marang tresno. Ayo lo, ayo lo. Yang tolongin boleh nyanyi bareng ya Mas ya. Kamu gak nyamper. Seseneng jero dodo pancen nyalahake arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja silap batinku marang kahananmu kang mas pupusen rasa tresnoku. Apa iki satenane takdirku sing jawabke.
Sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang mas rungono tangisku becike kuwi lunga saka uripku paribasan rangke lintang ning angkasa kowe gawe lara marang tresno iki wis jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku atasanku kembali Denada Sumet ayo mas seseneng jero dodo pancen ngalihake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja silap batinmu marang kahananmu kang mas pupusen rasa tresnoku ayo opo iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan rangke lintang ning angkasa kowe teko gawe beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan rangke lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku sepurane yen gawe lara atiku luar biasa namanya Mas siapa ini wayung Mas Wayung iya